bisa mencicil. Itu dalam memang terbok. Bu, Bu, kula nyuwun berkahipun sinom parijoto. Mulinggi. Mboten bukane Mas Deklen. Mboten mangke kula mung sae. Kula. Ninjing derek kula ten cewek nggih LSM. Ajeng ben malih nggih terusan turu ben. Ten kusuruman. Nggih golek wedi. Mboten-mboten, Bu, nggih namung benjing jeneng tanggal 31 insyaallah mboten kuborono. Parijoto kula kangen karo sawetara njenengan. Langsung mawon. Itu nyamak, Bu. Nggih, monggo, kok sak kersa panjenengan. Jenenge apa yo? Iku jenenge seratan Polo Ido.
Asari Joko iso muni jaman edan. Akeh po garo isin. Aneh po garo isin itu akal ilang. Sing edan itu sing kes ini. Kok padon dari sing kes. Ini kok lana garo isin. Napa asar sih rutek. Sikil teromongan sarungan. Tapi ini kok padon. Kaos turut dati tinggalkan. Wisu wali melepet jilbapan. Kau si cekak. Pasar jago. Neroh aku apa-apa di jelokno kau. Saya cari di jelokno tak jarno ayo. Kau aku yosan nanggok bunga. Jojo nanti mulai jumbo. Kita iki ono Jawa Timur. Malah dan pokoknya tangan dari si sopan. Terus jamannya kok duk. Jojo nanti ngatuh gendeng sih. Marah sih gitu. Ki LSM ya perlu wawancara sama dia mono ya yo iki Mas Robi ya rawuh iki anggota LSM Kabupaten Jombang Mas Robi sampun wonten mbok toto sampun siap Budi Sipikere Kak Rungu beda nopo langsung nang Jakarta Rono kira-kira jauh-jauh di sebar Mas Rowi penyanyi ini pun penjamanan kundalakan ini metu nih Rungu-rungu Yeah.
sang Sri Noko Aso Jengkar. Magrib dilem ngantos ngeliling subuh
Boten niku blas niku impeni tiap katang tirung. Biasane niku blarak niku. Inggih, ingkang monggo kawe. Gandaya menika impenipun tiyang lakmun. Contone yo apa to? Contone gampang iku umpama kok, umpama jalange gak iso golek sinden, ngongkon karo panjak. Umpama umpama tak kongkon ngusul nang paring. Kanggo motor, sepeda, goncengan. Lah oleh gocekan iku nyabuk. Umpama umpama sakit nyabuk, sakit raketi. Wah, iling-iling ke bumi ngipi. Rumah sana dirangkul. Si den, rumah sana dikerayah kucing. Lalu ngomong-ngomong, itu impen-impen. Itu biasanya ngipinnya yoga. Ngipinnya siapa? Ngipinnya panjak. Ya, tergandeng, kan matur. Itu contoh, contoh. Ingat, puspo tajam menikah, puspo dikokok. Nah, menikah impen-impen pandito. Ibenipun yang ingkan cegah lek, cegah dahar, cegah guling. Biasanya ibu menikah tumus ya. Nah, waktu ibu menikah jam 3 atau jam sekawan. Nah, biasanya ibu tumus, ibu ibenipun poro rojo, poro sepuh. Aja isyam yaji, nyumpernah menikah, malikah dalam nopo, nopo injing, nopo sotan. Kulo piyambake kesupen Raka Prabu. Wala liya kondo. Nggih sampun dipun kalih sanget-sanget. Nggih, monggo dipun recangi donga nggih kula. Mugi-mugi ngamarta kalis ing sabikala. Oh. Dereng purna ngenipun mawon sabda kesau kegendhali. Maha matamu kanca. Wah, kanca rupane kanca iki. Wah, biyono dayo kanca iki. Tamu sapa iki kanca iki? Mbok para garuwe. Wah, dilo ini kok kayak uang sabrang kocok. Duduk uang bareng kocok ini, duduk uang joko kocok. Uang tinggi lho, Pak. Bisa uang ngaduh kocok ini. Wah, dilo gagai kocok. Dilo lagai kayak uang sabrang kocok ini. Sintong yang kan lu mau beng datang. Pasir wakan agung panegari ngamak. Kok wengking. Duto sangking panegari giri saya. Dutani sang Prabu dosa kumoro. Belek goyitmu. Repepek binar suang kering jarang kering Tidak ada yang seorang gosip. Menopal.
Panegari ngamarto ngamarto jenengan dan Gusti kula Prabu Unta Dewa iya ora sesep pangandikan ya iku Prabon ngamarto panjenengan ingsun sudi namastani Prabu Unta Dewa. Kusani bosan Prabu Doso Kumoro binaringan asma Patih Blego Yitmo asmane. Dasar Panagari Giri Seho kalau bertanah tanah sabrang. Gila sampun Kajolondoro pilih mau sabrang angka seluruhnya kedik dogane. Daya sama daya yuk lungguh sama lungguh gak cincin yosok bujuk amel ilo saman sahabat awis dangu berikan bagaikan kelarang sang moto ngatas beringgingin si ngilin duto kosuwe mendera gak ditakonya batosin duto ilo kaki ngelipur manahipun sang duto saya suka pamer dia baik geraya-geraya satu orang mundut rokok di Samsung dari lego yang pamer geraya-geraya dari kaos mundut rokok grendel rokok panjang nanti geraya-geraya samburi mundut selopi gua yang nanti geraya-geraya samburi mulut selepi ya. Di sini baku baku terkabuk bisa melekat apa sih apa kan bobok tolak tolak untuk itu di luar koran saya ilir robori kadang gelintir kali sama orang siapa biar kotak ke diri olah korek-korek kan jelas ngetek untuk bawa korek rumpu kasih kakek sungguh kabut dicorek jelas ngoblok ngoblok ngapir aku agama nyumet kali sama api kebun siapa di luar koran berapas berengos kesal nyungir nyungir siapa ini karyo sabato ini di luar nanti kelabuk.